Suryo kalingan mego peteng ngembul ngangrek emeng para Pandhawa denya samya mapan ing imbanging pertapan sabta harga saperlu ambangun candining luhur begawan Palasara begawan Sakri manu mayasa dumugi Prabu Parikenan parandene mawola wali denya bangun anggung tansah kalinu beda gagar wigar tanpa karya pambanguning candi marmo kandeg nyambangun candi
diwan ning so Sri Bathara Kresna. Kawula nuwun wonten timbalaning kengadhawuh Yayi Samyaji miji Rakanto ing Dwarawati Yayi. Sejatosipun jeng Koko Prabu, sedaya menika sampun dados krekatipun kula kalian para kadang-kadang Pandhawa badhe ngadani amangun candi Saptawarga. Awit sedaya menika Koko Prabu minangka dharma bekti ning Pandhawa tumrap para pepundhen. Lan malih jeng Koko Prabu, mbok menawi anggen para Pandhawa badhe gadhahi krekat amangun candi Saptawarga menika saged dados patuladaning para kawula wonten ing praja Ngamarta supados tansah ngutamaaken panembah mring Gusti kang murbeng jagat jeng Koko Prabu. Nun inggih Koko Prabu, Koko Prabu Sri Bathara Kresna jimat tepunden kula. Dimas Arjuna kepriye Yayi? Nanging to menapa to sababipun dene sedyanipun para kadang Pandhawa menika badhe mangun candi Saptawarga nanging parandene kathah rubita ingkang tumempuh menika wonten menapa to Koko Prabu, Koko Prabu Sri Bathara Kresna? Wailah. Yayi Prabu Punta Dewa kadang sedherekipun pun kakang ingkang dahat luhuring budi. Nuwun nggih jeng Koko Prabu. Awit saking sedya paduka sakadang Pandhawa anggenipun badhe mangun candi Saptawarga, pun kakang namung jumurung karsa saha nayogyani. Jer menika niat ingkang luhur anggenipun memule dateng para leluhur ingkang sampun manjing ing ngawiyajem jinempana ing Maruta. Yayi, suprandene paduka miwah Yayi Arjuna ing semu sesambat dateng pun kakang dene ing madyaning anggenipun badhe mangun candi Saptawarga ing mangke kados-kados sawetawis wonten rubeda ingkang tumempu. Yayi Prabu. Nuwun inggih. Kauning ngono senadyan paduka menika minangka nalendra ing negari Ngamarta, pengayomaning para kawula saking pamawas pun kakang sampun boten kirang-kirang menggah kawicaksanan paduka. Saben-saben namung damel wewangunan angupaya sawarnining wewangunan praja ingkang mangkinipun saged ndadosaken karaharjan tumraping para kawula. Nanging to ngono Yayi Arjuna. Nuwun inggih Koko Prabu. Ananing rubeda mau apa siadi kekilapan menawa akeh saperanganing pawongan wong-wong kawula pangarsa ing nagara Ngamarta kang sajake akeh kang padha nyaruwe nyaruwuwus maido kang sarta cubriya marang kawicaksananing kadangmu Yayi Prabu Puntadewa. Sedaya kala wau tiang-tiang ingkang boten tanggel
dateng awon miwah saenipun negari Ngamarta, Yayi. Nanging Koko Prabu, priye? Kula kinten sadaya kawicaksanan menika tartemtu badhe nuwuhaken kalih bab setunggal ingkang remen, setunggal menika mboten. Menika ngantos kukuting jagat kula kinten badhe kelampahan. Menapa malih menawi wonten pewangunan ingkang sae ingkang murakabi dhateng para kawula tumrap ingkang mboten remen, tartemtu mboten gampil, mboten angel anggenipun pados panyedha panyaruwe Koko Prabu. Wela seklimah ora ana kang cicir bareng sira siabdi wis tau madhek kapanditan aran begawan ciptoning. Lah kok iki dadi pun kakang kudu purwita marang siadi anggonmu bisa paring wewulang kang utama, Yayi. Inggih sampun ngantos mekaten. Badhe kados pundi? Koko Prabu Sri Bathara Kresna menika sampun kawentar minangka titising Sang Hyang Suman. Inggih sak Sang Hyang Wisnu ingkang wenang meranata jagat. Ngono to. Paduka ingkang langkung pono babakan menika Koko Prabu. Bab kuwi ing antaraning Wisnu lan Jisnu lak kudu tansah suman. Ding to Yayi. Werkudara. Oh, nggih. Ora aku ki tak takon dhisik. Iki lek mbangun candi iki nganggo gotong royong apa mbok borongke iki? Oh. Iki sak kenone. Lho kok sak kenone iki piye kowe iki ora? Ya yen ono akeh ya gotong royong, yen luwe akeh ya diborong. Ayo ngono. Kuwi prinsip hidup. Ora. Kowe iki dina iki mau wis usung watu pira cacahe? Telu. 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 Lah awak gedene sak mono kok mung trimo telu gek mung cilik-cilik kaya ngono kuwi. Sebab angine gedhe-gedhe. Oh, lah rak ngono. Aku ki ya wis merodo masuk angin je iki mau. Lah. Angin kok ale sembribit kaya ngono. Yayi nakula. Nakula. Kula wonten dawuh Koko Prabu. Dina iki mau tukange mbok olah-olahne adang apa kowe? Sing mbok olah ki apa? Jangan gori apa-apa. Nuwun nggih Koko Prabu. Jangan gori kala wau. Aja nganti kantu lho ya. Mboten. Iki tukange akeh banget. Tur to adoh-adoh. Ana sing saka Wonogiri, ana sing saka Sima, ana Karangdawa iki nganti kurang ora ya. Yai Sadewa. Sopo iki mau? Sopo iki mau? Parmen kuwi lho. Sira Yayi Sadewa kang kajibah maranata lan uga naliti marang kahananing para kang ambangun ing bab kesarasaning raga aja nganti ana kang nandhang lara. Awit iki usum usum watuk pilek. Engko nek tukange nganti watuk pilek ora rampung-rampung gaweane rak ngono to. Yayi Prabu. Nuwun kula katimbalan dawuh Koko Prabu. Kados kaluhuran menapa ingkang paduka raosaken miwah Yayi Arjuna dene anggenipun mangun candhi ing mangke. Pangraos kula ugi badhe wonten rubeda ingkang tumempu marang praja Ngamarta, Yayi. Nuwun inggih jeng Koko Prabu. Menawi saking pamrayogi paduka kados mekaten kula kalian para kadang Pandhawa tansah sumarah wonten ngarsa paduka Koko Prabu. Dimas Arjuna Werkudara lan Nakula lan Sadewa. Kula wonten dawuh pangandika Koko Prabu. Ayo padha nderekake kadang kundur sawetara praja Ngamarta Yayi. Swarga dawuh Koko Prabu. Yayi kula nderekake. Oh.
Sembrono kang sumiwi ong waroto tanpa salot waroto tanpa salot jagat dewa Bathara Wasesaning wayah Bathara jagat welatalah ono prajurit sagelar sepapan tumbake kaya jati ngarang payunge kaya jamur barat sapa kang mandhegani prajurit iki tak tepungke warung kolokko raja imu pangboko kaya setting Sinuhun Prabu Bumiloko balik uga sagelar sepapan sapa mangertia warung konoto negara ngamarta Patih tambak ganggeng. Hei, bumi wasesa. Ngirit para wadya bala. Ngaglah ana ing tapel atas negara Ngamarta. Dene ana wigati apa? Atekoku papan kene ngupati anane Janaka. Yen kowe wis kepethuk Janaka arep ngopo? Tak krincung sikile, tak bondo tangane, tak tukel. Oh, patih. Thank you.
dengolino rapeng sirno maju legari ngatiku Mbak Bro, ayo, tangi! Iso dicolke ora? Ora apa? Ora apa? Sewani? Ora. Wani? Ora. Napa ora wani? Ngopo? Rokok kulintingan. Karunaning kasose aneng arko memalatung layak tolayak prajurit imoman toko podo kocar kacir jebul sing mantegani
oneng pangarpanku. Iyuh! Satrio, sing gedhemu sak sapi grobakan. Gedhemu kaya dene sapi grobakan sapa wae? Werkudara aku. Soe. Nalendra Mantaka Prabu Bumiloka aku. Bumiloka sing gawe geger. Arep gawe geger iki arep ngopo? Gusti aku pengin males hukum setane Rama Prabu Nirwata Kaoca kang wis kapercaya dening lanangan Pandhawa ya Janaka. Ngerti? Janaka kuwi sapa? Janaka diku dhewe. Lah dalah. Gesih kowe palebu Pandhawa. Janaka ning ndi? Wambuh. Lho. Amroh. Piye to ki? Ben. Aku golek adimu Janaka ning ndi? Ben. Apa tekok-tekok? Lho. Piye to ki? Wah, gawe geger wis mbok dadaki ya piye? Wis dadi tekadku. Jejere anak, kowe kudu mikul dhuwur mendem jero. Lho, ora akeh asmane wong atuwa, bener ora? Wah, pendemen bapakmu dhewe. Piye to iki? Ben. Iki mau bener apa ora onen-onenku? Bu sangarmu. Wah, edan kowe. Lho, wani ndranyak. Edan-edan. Nanti papan kene. Bali wae ono. Yen tak ora bakal bali banjur kowe. Yen ta bali kene, nyawamu kene. Legane atimu. Dedek sira. Kuning angin Buntura graning aku Saut wah Broko miko kagiri Orang bumi prakempito Madolo mangambak-ambak udan deres. Udan deres awor lesos lerapin usus kumucak mawatu gelap. Alon-alon ora apa. Ayo. Maju rene. Pasti.
aku sih mau sih. Pilihan. Yono perang kesalahan teknis ya Pak Yono. Ayo. Tujuannya tekan kene iki opo? Wah. Menghibur masyarakat. Wah, ayo. Pakune dayang. Yo. Yo. Eh, Rekutoro. Nggih. Aku urung ngakoni kalah nanging yen to piturutku panggonan blapar kalah keneng aja iki. Kurang jembar mulo. Yang nyoto jejere satrio susulan aku. Ah mati ya bro. Racunten bromantiamu pranata neng aprang muksuh kang wis kapracundang sakrana pabaratan tan kena pinrawasa yai aning kamu kudu dipateni iso mbok candhet sakarmu dhewe wong mung suwe wis mlayu aku ya wis met Arjuna. Wonten dawuh pangandika. Jeng kowe mau kok ora melu perang ki ngopo gaweanmu? Koko Prabu menawi tetelo Kakang Mas Werkudara saged merantasi karya muspro tanpa tanja menawi kula ngantos tumut cawe-cawe babagan menika. Menawi kininten kula menika sabyantu dhateng panjenenganipun. Mengko mbak malah diseneni kula. Walah. Padune kok kowe iki Werkudara nganti kerengusan. Jan kok edan. Wis goleki kowe ora ana iki. Aku kudu ngomong apa, Mbahku, Mbahku? Adatipun lupun aku. Menawi paduka menika kula rencangi, mengsaipun mboten sepinterna paduka malah nesu ngaten kok. Ora, padune. Mau apa we mau? Inggih kula ngeploki saking katebian kemawon Kakang Mas. Son-sone keplak keblok. Kira tontonan. Wah, edan lho. Gayeng kula wau menika perangipun. Gayeng jare. Sok gayeng iki lho. Sabar. Inggih Bapak Prabu. Ayo sing tak enteni iki yen kowe iki engko perang terus nganggo palaran sinom peni gunjing ora metu piye. Paduka menika senenganipun ngaten. Yai Prabu. Kula katimbalan dawuh jeneng Koko Prabu. Sing sawetawis wanci rubeda. Sampun oncat saking praja Ngamarta namung kemolo sedaya. Kanthi wicaksana sampun ngantos pegat ing kaprayitnan yai. Suwami kula dherekaken kasu saking sawetawis wonten salebeting kula. Ayo sembah Kakang Mas.
goro-goro. Apa to isine kang goro-goro ing tawana Sinturi Ayah bangun kasaputing lebu. Ing angkasa munyo gumaluduk angga keteri dedet ngakak gugur anggraning arga. Guru Gurnito kagiri-giri. Bumi bengkah lindumolah ombak anglunjak anggulung bumi. Sedina lindu ping pitu. Temah gawe sangsuyan kesrakating pulo titah ing jagat. Sirping olak sirnaning kang goro-goro. Nyaringi dumedeling sang yopono kawan dadya sarana. Sirping kang goro-goro.